Niki kan kathah tiyang sepuh sing ngendikan, Mbah. Nek mangke niku Jawa badhe bangkit malih terus, Mbah. Badhe napa? Badhe bangkit malih, badhe ngadeg malih terus. Kuatah sesepuh ingkang ngendikan ngoten. Lah nggih niku napa? Miturut cerita kula wau. Nggih. Bakal menang sabale blaka perang Baratayuda. Nek wong saiki ngene iki kira-kira jebule Raja Adil, Ratu Adil. Ratu Adil. Nggih. Mergo makmur wis Adil urung. Iki urung adil. Ngono lho. Nek kira-kira wong karek saiki Raja Adil jebul. Wong sak akeh ya. Sak akeh ngene. Nggih. Ngono lho. Nek kari saiki niku nggih, niku Mbah. Bratayuda niku Mbah nggih. Nun Sing tiyang kanton saiki niku berarti lak kenek Bratayuda niku nggih. menawa. Nggih. Menawa nggih menawa. Niku badhe niku nggih nimbulaken Jawa malih niku. Lah ya kuwi apa adil kuwi? Kira-kira adil apa jebul. Lah mbosok apan. Aku mau menangi mbok ora. Ono Ratu Adil. Ratu Adil. Nek ratu ki wedok, nek raja ki lanang. Nah, Ratu Adil mangke niku jalur napa estri, Pak? Nek ratu ki wedok, nek raja ki lanang ya ngono wae. Lanang wedoke ya gak ero. Tapi adil mangke niku, Pak. Adil. Dadi adil kuwi wong adil kok iso adil piye ya diadili awake dhewe. Ora kok dadi Sukarnaya negara ngadili ya ora awake dhewe sing wedi. Oh, boten awake dhewe. Wedi awake dhewe. Iki karepe dhewe. Wedi karepe dhewe. Adil. Tapi tiang kanton arang-arang nggih niku. Karo saiki jarene ana unan-unan ela-elo Cina Londo kare separo, Jawa kare sak judu to piye ngono kae. Niku dereng kelampahan, Pak niku. Dereng ngono. Asale suwe. Urung ono. Nggih, nggih. Oh wis akeh wong sing do manak metu kota karuan. Mulane ngoten niku ngentosi saat, ngentoni waktu ngoten. Dan nggih terus wonten sing ngendikan ngeten, Mbah, nek bangkite Jawa mangke niku diwiwiti saking wetan terus, Mbah. Wetan nggih. Wetan Bali terus, Mbah. Jane niku bakal kembali kok. Bali niku kan bakal kembali. Bali ngoten Dik. Wis balik neh. Balik neh. Berarti lak leres Mbah niku, Mbah nggih. Nggih. Bali niku bener pulau cilik. Nanging sundule ngakoso. Sumbere Pulau Kedewan. Sumbere duwe Mbah ya. Pulau Kadewatan. Pokoke Pulau Kedewan pokoke. Berarti lak leres Mbah nggih, mangke niku bangkit malih Jawa nggih. Nggih lha niku napa sing kira-kira jebul teng Kediri niku. Tengene kumpulan kula niku. Kan Kediri niku menyang diri awake dhewe. Nek pengen pinter kudu megoro awake dhewe. Takok awake dhewe. Lho, pripun Mbah niku cirose, Mbah? Syarate piye? Syarate nggih mitra adaran Sarwadharma nggih leket jakep sekutungan nutupi boyongan apa sanga. Wong iki nggih boyongan apa sanga. Mandeng pucake grana pirung nuwun kalih Yang Maha Kuasa. Jadi antarane kawula Gusti, kawula kalih Gusti niku dempet ngono. Manunggal Mbah nggih. Manunggal kawula Gusti, kawula niku tiyang Gusti Allah. Lah niku disukani dawuh utawa mangsane apa utawa napa-napa. Kula kan sering mawon malak-malak tiyang lapisan iki kula mareni. Ngene Canggebang ya ana enak arane.
Sinten lho. Kono lho blok ngene kecil bejan, gawene tuki kono lho. Nggih kula nggih dipipi. Yo, kono ku ana bocah wedok loro. Nggih. Nanggonku kene pakane. Anakem sing lara dhisik iki gak apa-apa. Sing lebih lara iki niwasi lho. Nggih. Jarak 3 dina mati. Wong anake sapa nopo? Wis suwe lho. Ah wis suwe wis nang 3 tahun, 4 tahun. Saya wedok loro sing lara dhisik kuwi waras, sing lara perang-perang tasi kuwi. Sing luwih lara luput. Jadi yang Maha Kuasa maringi pituduh, maringi dawuh lantaran rasa pangrasa. Nggih. Pripun Mbak niku rasa pangrasa niku? Rasa pangrasa, rasa ngrasane awake dhewe pangrasa, ngrasane panganan. Nek pangrasa. Rasa dicethot wong, rasa. Nggih. Rasa pangrasa. Rasa pangrasa. Nek pengen meguru awake dhewe jeneng Kediri, ke menyang diri awake dhewe. Berarti sanepan nggih Kediri niku Mbak. Nggih Kediri sanepan mlane nggone wong pinter. Nggih nggih. Besok kan ana kono kan ana Raja Prabu Jayabaya. Mangke. So wis kebiyen. Oh nggih nggih nggih. Lah niku pun ngandhari anak putune nggih. Besok titeni wae. Tahun kembar 2020. Kuwi kembar loro. Kuwi langgar bujan masjid Korat Karet. Ka'bah kan sing ngambah. Wong mati wis ora dirupaka, cemplang-cemplung wae. Lho, Corona. Corona kala ngene niku Mbak. Nggih tahun 2020. Berarti niku sampun Wonten wonten pun ramalane Prabu Jayabaya. nggih. Dengan terkenal ramalane. Nah, kono kan selaku pujangga. Nggih. Pujangga empu kangge gaman jangga guru ora cocok ketok gurune. Kan lho. Jeneng pujangga ngono. Empu itu kangge gaman wesi aji. Nggih. Jangga guru. Ora cocok ketok gurune. Lah dite cocok. Nggih. 2020. Corona. Besok nek tahun kembang nggih diteni. Langgar buyan masjid Korat Karet. Ya meh ditutup ta masjid pinane ra sembahyang. Wis klebuno kono kok klebuno ramalane Jayabaya kok ora ditutup piye. Ka'bah wis gak sing ngambah dene wong budal Ora kadang. ono lanjut ke Wong mati wis ora dirupaka lho. Cemplang-cemplung wae. Wong lawat ora oleh sing nangani wong petugas kono lho. 2020. Ya iki bener ngene. Iya nang taun kembar. Nah iki ana meneh yombo. Yombo nang yombo ora biasane. Nggih, pripun Mbak? Nek ana taun buntut 5 kuwi dhewe geleke nang goro-goro mbok. Iki kira-kira taun 2020. Nggih, Mbak. Kata ingkang ngendikan ngoten, Mbak. Heeh, nang sing wis dilakoni ya 45 kemerdekaan. Nggih. Karo 55 pemberontakan gerombolan. Nggih. Karo 65 gestok. 75 ya mbono ndi kono. Terus liyane kuwi sampe ngentekno wong tangkal layak kae. Berarti buntut 5 Mbak gawat Mbak. mantan, Buntut 5 gawat Mbak nggih. Buntut 5 biasane ya ngene iki ngono lho biasane. Aku urung lakok urung teko ya urung diarani ngene ngopo. Tapi ketinggalane ngrawasi Mbak nggih. Menawa. Tahun buntut. Nggih, kathah ingkang ngendikan ngoten Mbah, tiyang-tiyang ngoten tiyang sepuh. Mbok Nggih, proses dikancan atas-atas. disangkane kok awale piye. Nang saiki ya sing penting ngene. Pripun, Mbak? Sing penting lakone awake dhewe. Nek ora mek pinek barange pinek, geneman
pengucapan kudu sing bener ya akeh slamete ngono wae ya pokoke ya mangan ya sak lumrah ora mewah-mewah tegese nek mewah ki ya minuman apa ngono kuwi nggih larang-larang ngono kuwi ya ora oleh pamane ngono dadi mangan sak lumrah sing penting wareg ngono wae dadi wong kuwi saiki kena darane ujian kanggone urip nang alam dunya. Mulane wong jenenge sindil, jenenge lodruk, jenenge mbayai kuwi ora kleru. Tegese ngene, sindil kan gending. Nggih. Asline kan tandak niku mboten sindil. Sindil iki nemoni wong Menyindir nyindir nggih. benere tandak. tanda. Nek muni kan nang gending gampang urip nang alam dunya. Lho ora gampang urip nang alam dunya. Kok repot. Nggih. Itu terus danten Mbah niku asline. Nah, Mbah Yai dawuh sing elek tinggal sing apik gawa sandal do ilang. Jare Mbah Yai ngono sih. Nggih. Sambale do ilang. Andal medit jemahan kae do ilang. Nggih. Kok leres lah niku. Ora leres piye wong kuwi wis karangane. Lah lodruk ya ngono. Eman-eman ayo nandur sing kena dipangan. Aja kok petetan sing warek moto. Nek pangan ya kaya kates, kaya ngene jambu, klopo, buah-buahan sukun ngono kuwi nek nandur-nandur ari jagung. Nah nek petetan kok regane jutaan biyen. Ayo ya,